Jane iki mbiyen mbae iki ora duwe niatan gawe pecut pemula. Pecute mbae iki sing digawe mbiyen kuwi larang-larang. Soale iki mbiyen iki mbae iku mek gur gawe pecut sing modele gombyok candi, model gombyok terus karo full rajut. Lah, pecut-pecut kuwi regane trah larang. Soale apa? Gawene ya suwi, bahan bakune iki enteke ya akeh. Tapi seiring berjalane waktu, lek mbae iku mek gur konsisten gawe pecut ngono kuwi, lah terus piye ke depan dunia perpecutan? Akhirnya aku berpikir supaya pecut kuwi iso dikenal karo kalangan pemula, sepeke pecut kuwi dinggo dolanan ya kenek, terus dinggawe pentas ya wis cukup lumayan, makane mbae 2023 kuwi mencetuskan atau membuat jenis pecut pemula sing regane iki sangat terjangkau. Dadi iki Mas yo iki pecute iki regane iki murah, iki pomo dinggo pentas kuwi ya wis cukup layak. Dan semoga buat teman-teman sing wis gawe ngrasakne pecut pemula iki komeno kekurangane nek ndi, kelebihane nek ndi. Dadi engko iso tak gawe referensi ke depan. Ngono ya Lur ya.